Yo wes pancen dadi nasibku tak suwun marang sliramu aja dadi rumpike hatimu tuku tipe co samar yen ora tak pikir aku dek ojo kuatir ayo ibu ketua PKK ayo manuk gagak kok aku marah aduh sakit dan tak pucal aja digondeli aduh dik aja digondeli beng kacang kembang kedele elai lopak lape dadi gawe yen pancen dikarepake ayo wes pancen dadi nasibku tak suwun marang sliramu aja dadi rumpike hatimu iwak tutuk madai karo becek mbakon tinimbang murah aduh mas tinimbang Adik ojo kuatir manuk gagak kok nganggo merah pancen sengaja pancen dijarak aduh mas sakit hatiku ora kadang kok ngombe ali dan tak mucal aja digondeli aduh dik ojo digondeli lopak lape dadi gawe yen pancen dikarepake ayo ingkang aku terno mulai wae
kok kono dikono. Gayeng.